Kang Sumiwi Ong Waroto tanpa selo Waroto tanpa selo jaga dewa batara yang tak waspadake iki paman patih anila nganti para kadang wanara dari wonten wigatos menapa paman nun inggih raden nyun pangapunten anggenipun kula sumusul won lampahipun jengandika raden Jayanggata menika inggih labet kula mundi parintahe sinuwun Sugriwa. Paman Patih Anila diutus apa dening Paman Sugriwa? Kula dalah para rewanta diutus kinen nderekaken lampahipun Raden Jayanggata wangsul wonten Praja Pancawati Raden. Wah. Paman Patih Anila Jayanggata kuwi dudu bocah wingi sore. Aku iki wanara sing wis gerang daplok. Kudune Paman Patih Anila kuwi ngerti watake Jayanggata. Yen to Jayanggata kuwi sepisan wis diemoi sutik bakal nyedak meneh mula. Paman Patih Anila Baliyo, ana ing Pancawati, matura marang Paman Sugriwa, aja nganti runtik penggalihe. Yen ta wektu dina iki Jaya Anggada Suwala nampa timbalane Paman Sugriwa. Aduh nyun ngapunten Raden. Ananging kula dipun keparengaken mawi ngagem cara napa kemawon. Pakenipun kedah saged nderekaken wangsul Raden Jayanggata wonten Praja Pancawati Raden. Oh, yen kowe pancen sekti pamur ayo cekelen Jayanggata. Thank you.
sawira. Raurane paman patihani lo. Sokeng sang kromo namani wil kata sini. Kakangan apa nih? Cetok lagi wis lunggal karep arep gawa bali. Aku orang yang Pocowati. Kampungku aku ini wegah. Yen wegah banjur tok peksa wurung tan wurungut bakal dadi Poncokoro. Kusik todi, kusik. Ojo klap apa? Jaya Anggodo, nadyan to tekoku sumusul marang sirong monokui, oh babar pisan pun kakang orang ajab, bondo itu tumrap siadi. Alah, ora sah wika-wike, ayo tuduh no trajangmu, kroyon sisan. Kusik todi, apa kakangmu kiwis utuh marang kekadangan? Kok nganti mentolomen memusuhan karo adine dewi? Jaya Anggodo, nadyan tak akoni teko koning papan kene iki diutus dening paman Sugriwa. Kinen boyong Siadi tak sowanke ning ngersane Sunan Prabu Rama Wijaya. Nanging yen Jaya Anggodo ora gelem ya wis ora popo di, ora popo. Pun kakang ora arep meksa. Aja meneh kok arep ngajak Bondo Yudha ki ora di. Ora. Anjir karep buku piye, kakang? Pun kakang arep tetakon karo Siadi. Arep takon apa? Apa wis lahir batin tenan anggonmu suwita ing ngersane Sunan Prabu Rama Wijaya, Di? Piye? Kowe isih nak yenake aku. Isih nak yenake reh kasetyanku marang Sunan Prabu. Loh, kudune kakang aman kuwi ngerti. Ora lagi di wingi sore Jaya Anggodo kuwi nyramake urip tetombok marang kawilujengane pukulan Rama Wijaya. Lah aku kuwi malah guyu. Guyu marang pitakonmu kuwi mau lho. Kok semune kuwi isih kurang pitaya marang pasuwitanku.
Yo, iyo. Pun kakang ora bakal tido-tido meneh marang opo kang dadi kandhamu. Pancen awit biyen anggonmu suwita mono ora dadi wigatiku. Aku percaya, Di, aku percaya. Mula anggonku ngeman lan ngrekso kawibawane Pukulan Rama Wijaya, aku kuwatu matur kang kaya mangkono. Aja nganti sinuwun kuwi kesupen mergo panyuwun lan panggubeling garwa sing ancase kliru. Senajan to piye wae dosa Wilukrama kuwi turase mungsuh cetha. Turune dosa muka. Lah kok arep didadekake Nalendrane Pancawati. Wah, endah kaya ngopo engko dadine? Mesthi oleh daksiya marang para kadang wanara. Nanging sawise aku matur kang kaya mangkono, Sinuwun Prabu banjur paring dawuh. Soa sapa sing ora sarujuk kena ninggalke pasewakan. Wah, kaya disendhal mayang nyawaku, Kakang. Nadyan tak apa, yo tak lakoni. Jenyatane njogo kawibawane Pukulan Rama Wijaya, aku kudu lunga saka Pancawati, Kakang. Iya. Iya, Di, aku percaya. Kabeh mau kok lakoni amarga kesurung rasa tresna lan bektimu sing gedhe kanggo kawibawane, kanggo kawibawane Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Ora ngono to. Yen to aku didangu mau, Di, karo sinuwun bab perkara sarujuk utawa ora. Pun Kakang ki ora sarujuk. Lho, Kakang anapa ya ora sarujuk? Mung bedane pun Kakang iso meper marang hardaning batinku, Di. Lho, sing tok karepake ku piye? Mula saiki tak jaluk si Adi tetep terusno anggonmu ngabekti yang ngersani Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Banjur aku kudu kepiye, Kakang? Yo, si Adi yen gelem rungokno pepelingku, Di. Lho, pepeling? Apa Joyang Godo no sing lali, Kakang? Ono. Ono, Di. Yen ono sing lali, dunungno, ono ngendi papane? Yo, saiki rungokno. Rungokno, Di. Kaping pisan. Anggun musuhan mau cuma lonong ing ngersane sinuwun. Kaping pindho. Kowe wani matur tanpa kadang. Elinga Jayang Godo. Yen to negara Pancawati mono gedhekake tata krama nengenake kasusilan lan luhur budayane. Nanging gene Siadi mono no Siadi mono salah sawijining kawula. Salah sawijing nayakaning praja nanging tindak tandukmu tansah ngilange tata krama, Di. Cak-cakanmu ki lho, Di. Cak-cakanmu rak ya ora kudu ninggalake tata krama. Waduh, Kakang. Waduh, Kakang Anoman. Aku ndodo kaluputanku, Kakang. Pancen aku luput. Iya. Ora dadi apa, Di. Yen to jadi wis mlenggono kaluputanmu, syukur. Syukur dipun Kakang melu seneng. Saiki aku kudu kepiye, Kakang? Di, saiki tak dereke ing kersane Sinuwun Prabu Rama. Yo, lemo yo. Wis to ora bakal dipidana yen to jeneng sira mlenggono apa kang dadi luputmu. Waduh. Yen to sinuwun mung kandhek paring pangapura malah aku ora nampa, Kakang. Ternyata anggota kuwi luput. Kudune aku ki nampa pidana mbuh sepira abote bakal tak tampa, Kakang. Jer kuwi kabeh kanggo ngreksa njaga kawibawan tumrap negara Pancawati, Kakang. Oh ya, tak kira bener apa kang dadi aturmu, Jaya Anggota. Sadurunge si Adi dipidana, ono legane atimu yen si Andi gelem tak bondo tak lebokke pakunjaran luwih dhisik sinambi ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Rama. Ngono piye, Di? Wah, Kakang, kanggo nebus kaluputanku tindakno, Kakang. Oh ngono, yo nyoh bandaneng tak dereke.
leng-lengeng griya mangu mangun kung kanduhan rimang lilino tanpa kanin yen tan tulus semengku sang tiah utama oh iyo jagat tiwu betul nora jagat wasisaning prambu dito mengke to mengke yang yang buyut pulon tani yang wonten timbalan ingkang adau ger nak mas putu tenggung suro sekti kula wonten timbalan kang adawuh sinuwun lamun to dipitung wis pirang ari yen to candra wis pirang candra yen to warsa wis pirang warsa nggone paman dasa wilukrama mapan ing Pancawati eyang menawi mboten kelentu menika sepasar. Wih, latal. Wonten dawuh menapa to, Gus? Kumun raos ing manah kula. Nggih. Ing sekawit paman dasa wilukrama menika paring pangandikan. Nggih. Badhe mereka daya lan weka. Katus pun itu yang mangkini pun mampito kulo yang badi males hukum setani pun poro leluhur yang negari ngalengko di rojo. Lantalah. Ngel, nak mas putu. Ih, wonten jauh, iya. Menopo paduka mboten kemutan to. Sampeyan mikotu rase. Wonten ning Ngalengka Diraja niku Meganandha. Bapak sampean niku gadah pusaka Nagapasa. Nek diwatek niku pun naga ula gedhe, ula cilik mewu-ewu niku pun boten saged nandingi kridhane Ratu Pancawati. Aja meneh paduka. Lah saya malih yang paduka. Menika jagat kebrebeken. Menawi to sampun bengok Prabu Dasamuka niku kronda-ronda mlebu kabeh nang omahe dhewe-dhewe. Ora enek metu blas. Sak jagat mboten timbang dewae wedi ning gene nggih kalah kalih Prabu Rama Wijaya. Lalu paduka diaji apa? Urung duwe apa-apa blas kok arep lanyo-lanyo. Kegepengan kula menika padhe mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Ah nggih bener ning paitan sampean menika napa? Wani tetek tatak tanggon. Oh ya modal nek saiki gur wanita. Wong ora duwe aji-aji apa-apa lan niku bocah-bocah sak menika butuh wani ning kaduk wani kurang duga. Eyang, eyang buyut kula tani. Ih. Pramila saking menika sekawit kula menika sampun pidak jempol kalian paman dasa wilukrama. Anggenipun mapan wonten Pancawati menika ing manggenipun badhe ngrepta lelakon, badhe ngerakit lelakon. Sampun. Lah niku sak jangkane niku paman paduka wis iso ngrampet Prada Pancawati kok. Nanging dinten menika kok kula menika dereng pikantuk dawuh saking paman dasa wilukrama. Pramila menika dipun entosi pun wanti-wanti sampun niku sampun madeg piyambak kedah ngentosi dawuhe paman paduka menika. Mboten saged ya. Awit kula menika saged mestiaken ramon to paman dasa wilukrama ing mangkene pun menika kapilut
tembung manis kang manu woro. Eh. Satemah malik tinggal malah kekucah bondo Poncowati lali marang janjine. Wah. Lali marang janjine. Lah niki sing jenenge landep dengkul iki niki. Loh, sampean iki mboten ngertos jareng paman Padu. Oh. Wah. Wong senengane kok lanyo-lanyo. Menika saged kula pesthekaken. Menawi to paman dosa Wilukrama ing mangkenipun badhe nilar. Kula sing andika lan sakating sesa sesaning prajurit ngalengka diraja. Ngeten leden. Pripun? Ya sanajan to paduka ajeng wikul dhuwur mendhem jero, yeah. Ning ampun lanyu-manyu nek mati mati yo ning swarga loka aja mati wutuh ora kanggo ora duwe jeneng apa-apa blas. Sampeyan niku mejang kaya dialang. Gegulang kaya guru. Sampeyan niku ampun kados mekaten kalian kula. Menika krenteking raos kula. Keketeking rasa kang manjing jroning ati kula menika kedah nindakaken badhe bengkas badhe nglebur Poncowati. Ning kula menika dados bae sampeyan. Iya nggih sampeyan. Wis wareg mangan gempalane nguyah nek bangsa kaya ngono kuwi. Ning sampeyan nek tandake mboten saged pun sumangga. Jamun. Sampeyan mboten sisa menawen tekatus betet sewu pasane. Bakune ing dinten menika dipun buktekaken ora sandatak nganggo paman dosa Wikrama. Kula lan paduka ngebuk Poncowati. Cak-cak ane cah nom, guru-guru ngarang nepsune dewe, berusaha-gerusaha yang mengkone bakal ke seluruh. Lagi kok malah tu menggunggur siji. Wih, kados pundi. Wis, yen kowe bakal bebelo marang ratu gustimu, yo bekonondo sakarepmu, yen hati-hati, mergo wong Poncowati ku dudu wong sak baene. Yen ana apa-apa aku ora bakal melu-melu. Wilatallah. Wah. Hei, kabeh para prajurit. Ora sak kesuwen. Untap ke kabeh para budal yang Poncowati. Kita